Kita joget lagi bareng teman-teman saya. Ayo, hari ayo. ini Mas Gadot Mr. Man dem. Asik. Oh si semua ada Indonesia. Wong kang sugih rasa sujanan ora lila Mas Gadot aku tipe beda kuwi aku dia suka aku cinta. Sumber Indonesia Kusumananda bersama MC Icin HM Pro Audio. Ayo cepet kayalan wong kang sugih rasa sujanan ora lilo yen duweke arep tiba beda. Kondang balapan ya tapi siap.